udan, udur ngono ya cuacane iki. Mbak, nggon aku paling rusak, nggon udan ae. Piye to, Mbak? Kena banjir, Mbak. Lebaran urung panen malah parine rusak sisan. Lebaran udan yo bene to malah kelon kok. Ya aja to, Mbak. Anakku wis golek dhuwit, engko lek udan terus. Tujuane nih golek dhuwit bukannya golek maaf-maafan Lah malah. terus aku piye ngene iki, kowe wong kelon. Kowe golek sangu. Lah aku. Anakne meteng, gak ada anak, kayak golek sangu. Kowe iki cangkemmu lek ngomong lho. Aku tenanan lek ngomong, aku tas nyiapne tas gede. Golek udane piye jajal? Nah, sia-sia lek ngono Dadi tujuanmu lebaran kurang golek dhuwit kek. Ya iya toh, heeh. Kan kakek sing ngek sangu, gambaran sangu. Emang kowe tau kayak sama anakku? Ora. Ya wes aku gang kayak sama anakmu. Ya jalo aku. Jalo aku. Aja gelem nih. Dek lho ora tau nyangoni. Gah, aku ora nyangoni anake dheke. Makane nang anak. Aku terus karo dheke males aku nyangoni. Wis balik kono nih nek gur dilokne. Wis balik kono lara. Alah mbok bene lho munara nyete cangkeme rusak e. Kan ginen-unen ta iki. Berarti tujuanmu kan biyen lebaran kurang golek sangu. Ya iya to lah. Ya tas gedean nggone apa? Jajan juga. Iya iya, Ya kowe pengen gawe kue. Oh ya gawe. Gawe ya. Kalau jajane dhek enak-enak nih. Kayane iya. Makane kok lek Soale jajane rengginang ora enek nastar. Jajane dheke ngilang karo saya. Mbak, Mbak Dik ngerti lah. Ibu dolan itu karo Yuki ora tau disangoni modit rambung iki. Ya ngono ya. Heeh, pompol itu Aku ora tau ngono ya karo. Aku yo nek ora tau disangoni anak, tapi aku ora berharap kok, Roh. Sebenarnya aku dolan. Soalnya gak jajan iki diduwekne sing enak-enak. Jangan dong ngomong Ada kaki nek lagi geragas. Tongguan iki sing apa bae. Mas aku mau gibah. Aku tak ono. Wafer bareng. Keripik pisang lagi aku tak kira gimana. Masa iya toh? Iya. Berarti jan enak ya. Bare yo tutor iku jan momot gitu ya. Jane iki astaga. Ada ora enek kok. Kita jodoh ngono kuwi lah. Oh, memang makro-makro. Ya emang sih enak magrong nih, tapi kok jeneng ini. Gimana coba aku ngomongin? Itu terkejanemen era baju wong kok jan. Kowe ora terus ta? Ya bentar aku rono terus, tapi ki enggak tadi sang. Lagi apa toh? Bisa nih. Ono. Wong senengane murung ngrasani wong murung gibah poso-poso. Kono nek ngobrol do ngobrol lo. Ngobrol. Poso-poso bukane maca Quran apa ibadah.